Salaman. Bahasa nonya mau rekam kan? Aduh, modar. Acur ngomong cur, cur acur. Oke. Lagu berikutnya Pepali Ki Ageng Selo. Bisa. Bisa. Pepali Ki Ageng Mas juga bilang apa ya Mas? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa da'iha wa صحبه وسلم
dipikirna sing dipikirna kuwe kepriwe api kang ibadah maring Gusti Allah aja nganti lali salat lima wektu ne kaya goreng aja gawe dewek karepe dewek sampeyan oke ya ben guru pancen ya bener Allah kuliah akan yuk dilanjut pengantin baru